don lan lanang si pengantin nok ini sayang manis mis me nok ini pelawangan karo somai nok ini gawe bunga nok ini nok ini Kembang Wijaya ayai Aska sayang ayai Aska sing dadi wadon ayai Aska selendang pewangi teru pawangi ayai Aska ayai Aska lirikan mata senang gadis pada sayang biar sayang katon sayangi senang danis gunung-gunung digawe sawah senang danis angel pisan senang danis ayo banyak nemni gunung-gunung digawe sawah senang danis Mama Juna sayang, tuan rumah Mama Juna, Mama Juna, Mama Juna sing paling iman, Mama Juna sayang, Mama Juna sing paling iman. Boku ini Widya, jangan gombiang, gumune kuning, mimine Widya, sambal kuang, pedes rasa nih, sinten nih. Tuane biba sing paling iman sayang wong Kalimantan sing paling sayang nok abiba nok biba Kalimantan nok biba Kalimantan pelambi abang apa mi ora anggone nok pia mimi pia sing ana ning Taiwan nok pia sayang sing ana ning Taiwan nok pia wes Ajalali
mamae nara, mamae nara, sing paling iman, mamae nara, mamae nara sayang, aja lali masuk. Sing paling iman siapa kana Mimi Elis. Mimi Elis paling sayang. Mimi Elis, Mimi Elis aja lali. Wah ma selawase. Iya apa Jeh?